Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Wangsul malih ing pawartos Jawi kaliyan kula Sheila Oktarina. Pamirsa lepet jelajah budaya wekdal menika, kita badhe nelusuri salah setunggal vihara ingkang kagungan arsitektur ikonik wonten Cirebon. Wow, gedungipun saestu sae. Kados menapa nggih? Nah, salajengipun kita badhe jengkar ngrembak daharan khas Wayusa ingkang dipun anggep dados pralambang kaimbangan. Inggih menika bubur abrit lan bubur pethak. Pamirsa lajeng kewawan kita pirsani pawartosipun menika. Pamirsa, kasunyatanipun salah setunggaling vihara ingkang paling dangu wonten Indonesia ingkang asma Vihara Dewi Welas Asih dumunung ing Cirebon, Jawi Kilen. Nanging tasih dereng dipun mangertosi kanthi cetha benjang menapa Vihara Dewi Welas Asih menika dipun bangun. Nanging wonten papan alit ingkang kagungan pepatah utawi paribasan minangka pangurmatan dhateng para dewa ingkang kapacak 1658 Masehi ing sisih kiwa. Amargi menika dipun kinten-kinten menawi vihara menika sampun saged ngadeg ing warsa 1658 Masehi. Vihara Dewi Welas Asih ugi dipun dadosaken salah setunggaling tujuan wisata budaya lan sejarah wonten ing kitha Cirebon ingkang kagungan kathah peminat. Nah, bisa kita lihat di sini arsiteknya itu luar biasa sekali ya, seperti di vihara juga. Yang lainnya memang mungkin di sini ada perbedaan seperti banyak sekali ukiran-ukiran yang peninggalan Belanda, kemudian juga sangat meriah sekali. Melta belum tahu di sini apakah ada perayaan seperti itu atau enggak ada, tapi di sini bisa kita lihat juga ada banyak bingkisan yang mungkin untuk keluarga-keluarga yang berdatangan ke sini seperti itu, dan kita lihat sejarahnya vihara ini. Ingkang wonten ing Vihara Dewi Welas Asih ugi wonten kathah barang cagar budaya ingkang sampun yuswa atusan taun. Menika mesti kedah dipun jagi. Amargi bab mekaten, Vihara Dewi Welas Asih sampun dipun tetepaken dados barang cagar budaya kanthi serat keputusan Wali Kitha Cirebon. Kados ingkang sampun kita mangertosi, keragaman latar belakang budaya lan sejarah menika dados pondasi kiyat kagem ngadegipun negari menika. Pramila nggih, toleransi menika dados setunggaling bab ingkang kedah kita jagi kanthi telaten. Pamirsa, lebet wucalan Buddha, umat dipun anjurake kagem boten dhahar masakan ingkang asalipun saking makhluk gesang. Menika amargi sadangu pahargyan Waisak, dhaharan kados daging, ulam, lan tigan limrahipun dipun singkiri. Minangka gantosipun, dhaharan ingkang dipun suguhaken menika adhedhasar sayuran lan prasaja. Kejawi amargi alasan etika, dhaharan kados menika ugi mbiyantu njagi salira lan panginten supados tansah resik sadangunipun laku roh.
setunggaling dhaharan khas ingkang tansah wonten ing wekdal pahargyan Waisak inggih menika bubur abrit lan bubur pethak. Jinis kalih bubur menika sampun dados perangan saking tradisi ingkang dipun jagi kalian umat Buddha mliginipun wonten Indonesia. Bubur pethak dipun masak boten ngangge bumbu utawi pewarna, nggambaraken kasucian lan katenangan. Ewadene bubur abrit ingkang werni abrit saking beras abrit utawi gendhis aren. Asring dipun artosaken minangka lambang kegiatan lan kewantunan. Bubur kekalihipun menika dipun suguhaken kanthi sesandingan, nglambangaken kaimbangan antawis unsur latu lan toya sarta antawis salira kaliyan roh.